Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tenjangi sisan. Tak anggap kowe durna kowe. Diwangsa mono mati luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Paman Loso Jenar. Prayogakna hanggenur lenggah madaning datul ya Brajeng Astina. Paman Patih Harya Sengguni. Kula non kirana Prabu. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kematian, namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk onggir. Kula tampi dawa sami-sami. Bapa Durna, Bapa Sukalima. Katuran karaharjan rawuh sing ngandika wonten ing Datulaya Negaring Astina, Bapa Penemban Durna. Astaka swara sila berdaba swalu kimbal sumarante hawela. Lha nuning geger. Tansah pinanganing kawidatan ing sambi kala sawanipun ingkang Bapa Sukalima manggiya widodane skala sawan kula. Namung kaparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir. Sampun kula tampi dawah sami-sami Bapa Penemban Durna. Apa dene Dimas Kartomarma prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi pun Kartomarma Kanjeng Koko Prabu. Wangsul dhateng ngarsanipun Paman Loso Jenar tuwin Bapa Penemban Durna. Wonten ing madyan pepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak babagan Negaring Astina. Miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa Negaring Astina menika ugi boten langkung-langkung rembak babagan kanalindranipun ingkang putra ing Astinapun Duryudana menika ugi boten. Namung ingkang badhe kula rembak madyaning Negaring Astina dinten samangke inggih menika babagan pawiyatan Sukalima. Bapa Penemban Durna, kula wonten maring adhawuh nggir. Panjenengan prisa dumados sing pawiyatan Sukalima duk nalika jeng andika Bapa Penemban Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing Sukalima. Samangke sampun sami buntas kawruhipun, sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Penemban Durna. Kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa ing sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing Negaring Astina. Mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan Sukalima menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak menapa wonten bab ingkang nedya paduka ngendikaken dhateng putra ing Astina Bapa Penemban Durna. Gandhap lakuduk selalu gembol semarante hawela. Rumaos bompong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima nggir. Jernyatanipun kula menika dados maha guru wonten ing pawiyatan Sukalima nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana. Menika tegesipun maduka anak Prabu menika nggatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing Sukalima. Inggih saking pangestu paduka anak Prabu ing Ngastina. Pawiyatan ing Sukalima dinten sakmangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa ingkang sami kepengin dados cantrikipun ingkang Bapa ing Sukalima. Ndacep ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung ewa semanten ugi kula cakaken pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng Bapa ing Sukalima. Pranatan ingkang boten saged dipun terak dening sinten kemawon. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban Durna. Inggih, nggih. Pranatan ingkang angka sepisan. Siswa Sukalima ingkang badhe minangka dados cantrik ing Begawan Durna boten kenging langkungi yuswa ingkang sampun dipun tetepaken. Mriki angka sepisan. Angka kalih boten kenging kawula alit, langkung-langkung kawula alit ingkang boten nggadhahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat. Menika boten kenging dados siswa Sukalima, boten kenging sinau wonten ing pawiyatan Sukalima. Menika boten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika
mboten nampi dhateng tiyang-tiyang kang gadhahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun, mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan Sokalima. Menika ugi sampun kula cakaken, Ger. Nyatanipun nadyan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan ing Sokalima, ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna. Inggih pun Kumbayana menika. Inggih. Bapa Panembahan Durna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mangsa kala dinten samangke sampun anyaketi Ambika. Inggih menika napa nggih Depate? Pendaftaran. Pendaftaran pawiyatan ing Sokalima. Namung samangke ingkang dipun betahaken boten saged kejawi namung kinten-kinten wonten 5000 siswa ing kedah madheg minangka cantrik Sokalima. Ewa semanten pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken menika ugi boten badhe kula terjang, Ger. Kula tetep badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiyatan menika namung kagem tiyang-tiyang ingkang gadhahi brana picis tuwin tiyang-tiyang ingkang gadhahi turasing para her, para luhur, para priyayi, mboten kenging tiyang pidak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwih-luwih wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiyatan Sokalima, sing nganggo bayar cengele apa? Menika kula ngertos, milih nggih saya menika tetep badhe kula cakaken menawi dados pranataning negaring Astina menika, nggih, anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakinawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang dereng ngantos paripesami Mbal Wajana Sang Panembahan Durna ngandika kathah-kathah tinampi ingkang putra negeri Alindra ing Astina Prabu Duryudana kedatange wantun minggah madaning Datulaya menika ta warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka wragil Kelurah Bagong nyerpepeh pindha sata metangan karya cingak kang samya bulan. Banjra ingkang Puswita rum tasiliring samirana mre
Ong Sekar Gadung Ngas Kandanyo Mawe raras renaning driya Niwang sumono aku. Oh iya, Ding. Niwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pahit aming panjenengan tantunan tabet. Tinebena ing laduni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manusinuwun. Ya. Wilujeng ing sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe Padararja, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon, Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh ya wis kok nek pancen kowe niat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, Wonten timbalan. ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya. Kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika najan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula mesti dapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dinggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener, Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah napa ning kamar mandi. Aja kaya ngono, aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh
nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Soka Lima. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Soka Lima. Kula mboten lumantar napa jenenge peraturan utawa pranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng Sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka Lima kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula keparenga samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke merga kathoke gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa ke Sinuwun Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka Lima dening Mahaguru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna, Wonten dawuh, Ger. Ewuhaya raos sing manah kula, monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole, kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggahaken. Turnaina panalingane remajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing Lole Bagong. Wonten dawuh Panembahan. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka Lima. Ya ngono apa ora? Nggih Panembahan. Kula pengen sinau. Kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka Lima. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka Lima. Heeh, kuwi apik, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi wis sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahsamu pawiyatan Soka Lima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Soka Lima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir, aku minangka dadi Mahaguru ya bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora mung tak wenehke tok. Ning ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Soka Lima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu dituku sarana dhuwit. Ngono. Ora mung sampeyanmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Soka Lima kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Soka Lima. Pawiyatan Soka Lima iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono? Ora sampeyanmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Soka Lima kuwi
Maragake. Etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang elmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan saka 5. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula rasa kepenakmu dhewe. Pranatan 3 perkara ora mlebu kabeh. 1 pawiyatan saka 5 kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola ora dong. Ngono? Kuwi 1 angka 2. Pawiyatan saka 5 kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan saka 5 iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe meng utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan saka 5. Kabeh ora bakal iso kelakon. Lah mung anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiyatan saka 5. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing elmune mung ilmu. Maca nulis. Ora perkara ngelmu sing dhuwur kaya pawiyatan saka 5, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungan. Ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki nodrat dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gaya dadi wong pinter. Menawi boten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayuh kok. Dadi siswa ning pawiyatan saka 5 menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggona ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean ling nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiyatan saka 5, gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiyatan saka 5, Petruk ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petruk gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem pedoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep nggo garan piye apa? Arep nggo menang piye apa?
Apa kowe lara saudon telu saurupane kok arep ora trima. Upama arep ora trima karo Begawan Durna, sing belani Begawan Durna wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo Dipatih tuwi dhateng pawiyatan Sukalima. monggo kula dherekaken bangsa borong. Indahipun pawiyatan Sukalima kula borongaken Bapa Penemban Durna. Oh iya nggih ngestakaken dawuh. Padha lanange Durna. Penyakit kok. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngiyas karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Bebles lanang. Ora wangun diko patulajan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu ki aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu kowe. Penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tenjangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngrusak traffic light. Wong ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget beda-bedake. Banget gone beda-bedake. Lara atiku. Nah aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, anak aku sambat Gareng Petruk. Mencok padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya kok nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi Mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong, Dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki nak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empune wau. Lho. Ngajenono. Oh iya, Deng.
Tak jebole saiki wis rusak kok. Kowe. Menungso nak dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek cerita lha niku rak budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi seswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to. Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh duit butuh dienggo wewangunaning payatan Sukalima supaya ngrembaka kabeh siswa dijaluki iuran kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca le. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semono ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah, untung urung mlebu aku. Untung urung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, heeh, Nding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken Ndara Wisata. Asik iki.
Narada dedali ketunya kaleweran gender mungging samudra laya awar kencang marudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan Nggih, Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pambekti kula kunjuk, Bu Kulun. ya lun tampa pengistuna tampanono ya Bagong Kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. karo sapa kita Niki kalih Ndara Wisanggeni. lho Wisanggeni uga sawanana ing Kayangan iya kek aku ingkang sowan ngaturke bekti kunjuk kakek Narada ya lun tampa pengistuna tampanono ya Wisanggeni ana apa Bagong Blaka Suta cekaos mboten ajeng kula rembag mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. lho pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ingkang dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa ming turasing para jawata yen ora duwe turun dewa ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok? Jelas. Merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar. Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng Kose aja ndir kaya ngono. Ayo wangsulan. Kaisang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa udu? Iya nanging sejatine kita ki ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa, titanono. Aku ngamuk nang Kayangan. Nek tak tampa, slamet kowe sak keluargamu. Wah, iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu nang pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagadgiri Nata Ndiri. Takon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun, Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. kene meng guru.
Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nggih. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Yalah isan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Seko ora tampa titen. Bagong. Sabar. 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 Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Naming peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko yen wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparakake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ingkang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane nguncatke nyawa. Iki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep-mantep. Ndara wis anggene piye, Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pon kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih.